babar pisan tinemune Dimas Sedewa. Nuwun inggih, Koko Adipati wonten menapa? Kok ngantos dawah kalunggak? Dimas pun kakeng njaluk tulung. Ngestina geger merga ana kraman wujude buta loro. Kalanjaya Kalantaka bakal ngirnake Kanjeng Ibu Kunti nali brata. Pun kakang ngalang-alangi panendhenipun kakang ora bisa ngendhih kasedane Kalanjaya lan Kalantaka. Mangsa bareng Dimas Sedewa nggone bakal nyayomi Ibu Kunti nali brata kanthi cara Kalanjaya Kalantaka sirnakna Dimas Sedewa. Hei! Kulawandawa tata Karti Wisaya Indriyaksa Sara Maruta ladalah Raden kowe sapa Raden? Muragil ngamarta aku Raden Sedewa ya Bambang Sudamala. Buta loro kembar, aku Kalanjaya, aku Kalantaka. Goleki Dewi Kunti ana ngendi? Arep tak kledhak balunge tak ombe gedhiye Raden. Aku sing bakal palang dodo mergo kuwi sesembanku, kuwi ibuku. Mula Kalanjaya Kalantaka aja nganti kowe gepok koncane Kanjeng Ibu sing wis mulyake ngayomi minterke uripe Sedewa. Paten ana aku kelakon mati kowe. Wah. Kalanjaya Kalantaka ngeroyok Raden Sedewa ya Bambang Sudamala. Noyan-ayu Baskara Titi Mangsa den kepruk kasemekan kekalipun sirna margalayu babar jatining wujud. Wah. Ulun kekalih iya Sedewa, ulun Bathara Aswan, ulun Bathara Aswin ngaturke panuwun merga sing bisa ngruwat wujud praseksa temah dadi dewa ya mung jeneng kita. Menapa darunanipun dene Paduka Pukulun kok dados raseksa? Kena sote Rama Pukulun jagat Girinata. Ora mung panjenengan ulun malah kabeh para dewa kalebu Ibu Bathari Uma rikala jaman lakon mikukuwan nampa dokani Wang Pukulun jagat Girinata temah disotke dadi ratuning Kajiman bewisik Pukulun Bathari Durga. Rening kita kang wis bisa ngruwat mala trimala urun kamulyan Pandhawa ingkang bakal tinampa kejaba besok bakal medhik kemenangan Soka lan Pradapa minangka dadi pesti jatuh kramane Nakula lan Sedewa sing nom entuk sing tuwa entuk sing nom. Liripun kados pundi? Soka iku sing tuwa entuk Sedewa, Pradapa kuwi sing nom entuk sing tuwa. Menawi Pradapa judune Nakula, yen Soka judune Sedewa. Tampanana inggih ngaturaken panuwun tanpa upami Pukulun.
Raden jumbo kalian prasetyaning manah kula ingkang saged nyernaken jalma yaksa badhe kula ganjar yoga kula kalih Saka lan Pradapa. Monggo Raden nggih badhe nampi kula titip inggih menika wujudipun balung sak sempal, daging sak tempel, getih setetes. Wujudipun yoga kula Endang Saka lan Pradapa. Raden kula aturi nampi Raden, Raden. Nami kula pun Endang Saka, nami kula pun Endang Pradapa. Saka lan Pradapa nuwun inggih. Jumbo kelawan pangandikanipun kulun Bathara Aswan lan Aswin. Sing nom entuk sing tuwa entuk sing nom. Sing nom sing ndi? Inggih ingkang nek menika kula Pradapa. Yen ngono Pradapa kowe entuk kadangku Kang Mas Nakula. Sing tuwa sing ndi? Ingkang sepuh menika kula pun Endang Saka. Yen ngono Saka kowe dadi jodoku, Saka dadi jodone Sedewa, Pradapa dadi jodone Kang Mas Nakula. Saderengipun kula pamit, mbok bilih benjang yoga kula Endang Saka kagungan putra mijil putri. Kula nyuwun supados dipun paringi nami Sri Tanjung Raden. Lan yoga kula Pradapa mbok bilih kagungan putra putri mijil jalu nyuwun dipun namekaken Sida Peksa. Sri Tanjung Sida Peksa Raden. Lenggah Betari Durga tak ayane. Kakang Semar kok aja mendem. Lah kok mendem pripun? Ratuning Kajiman Betari Durga tak ayane nika garapane Semar. Pukulan Betari Durga kuwi wis ruwat dadi widodari. Waduh. Lah yen ngeten terus mungsuh kula sinten? Kula ajeng nguleng-uleng sinten nek kula nguleng-uleng Durga kok durgane pun mboten enten. Kula ajeng nguleng-uleng sinten? Prayogane Kakang Semar nguleng sinden Kusnul wae. Sampean kaya werna-werna wae. Paham, yo. Lah kae sono mungsuhku jebul. Lah ora konangan kowe. Lah tobat. Durga ora ana liyane sak ketemune. Sapa kuwi? Jenengku Jem Kaliko Kyai. Aku Jem Kaliko. Aduh. Kenang apa? Lah kok kaya ngono pakartimu Kyai. Aduh, nganti suwek kabeh jarikku kaya ngene iki. Ora ming suwek tak delok malah teles barang kowe Jem Kaliko. Tobat aku nganti lempoh-lemper. Ora iso mlaku Kyai, aku ora iso mlaku. Perkarane apa? Perkarane piye kok nganti ora iso mlaku? Lah wong kebangetan banget. Nggonmu saking gedene Kyai, dadi kaya ngene aku ora bisa mlaku. Tobat lara banget Kyai, lara banget. Aja nangis tak tambani sini. Ngono wae, tak tambani. Tambane nganggo apa Kyai? Nganggo apa?
Semar kuwi dewa ngejawantah mula sak ciptane aku apa sing tak sedya mesti iso kasembadan. Nyoh tak gawani tombo ora mung ndara sedewa sing iso nambani sing iso ngruwat ning Semar aku ya iso nambani iso ngruwat. Iki nganggo apa? Aja mblondrokke Kiai, ora mblondrokke ning iki tombo jamu Jawa. Terus kuwi nganggo apa? Tak parutke nganggo bawang putih. Banjur terus dikapake Kiai, tampani sikik. Iki mengko tumule dipopokke nggon sing lara utawa nggon sing tatu utawa nggon sing mili getih. Nganggo bawang putih. Lah apa ora dayane panas Kiai? Iki tombo jamu Jawa, tombo teko larane lunga, ngerti? Kowe kepengin disenengi bojomu jim lanang ora? Nek kepengin dipopok nganggo parutan bawang putih iki popokno, mesti mengko bojomu dadi kaget. Tak jajal ya, jajal. Ora patut banget kok. Penasaran banget aku Kiai. Nah. Wong tua kaplak ono-ono wae. Amo. Sarayane Koko Prabu Duryudana ndi Dewi Kunti ucali tungkak. Wah, mati modar. Wah, mod. Wah. Bus. Oh. Oh, wah. Wah. Mang Ganduli, ampun Mang Cepengi, ampun Ger, ampun. Kula nggih kepengin nyepeng panjenengan. Kula kepengin nyepeng. Le nyekel genten. Gentosan nggih Ger, gentosan. Gentosan apane? Ibu Kunti badhe kula pejahi. Ampun. Mangke dunungipun anak takdim kalian tiyang sepuh wonten pundi dunungipun? Monggo kula aturi kondur. Ampun Dederwisa awit dereng wancinipun Bratayuda mindhak kirang prayogi Ger. Oh. Anakku Ger Sedewa sing gedhe aksamamu yo Ger, muga jembar segarane mergo sekawit pun ibu kalimput nganti aku ora eling para waduk sina, ora ngerti sejatining Sedewa iku sapa. Nganti kaya Kunti kelangan rasa prikah manungsan aku tegel. Sampun ibu mboten wonten ingkang lepat. Malah pinanggipun ibu ingkang ngrekoso nanging pinanggipun ingkang putra Sedewa kula ingkang nampi kamulyan
lan pepundhen kula para Pandhawa. Puntadewa lan kabeh wae nuwun inggih Kanjeng Ibu. Kejaba sedewa sing bisa nentremke jagat, sing bisa ngusadani sing nandhang lara, sing peteng dadi padhang, sing ganjil dadi jangkep, ingkang utama lan wigati sedewa bisa ngrumat pukulun Bathari Durga sekawit wujuding raseksi saiki dadi widodari kang wis kandha ning kayangan. Sirnaning lakon iki saparipurnane muga-muga papan kene mangya suka basuki kinalisna saliring bebaya durga mendhak kala sirna manggih hayu hayu rahayu tansah pinanggih yo nggih.